namanya bener akeh rezeki tapi ora barokah. Malah suwe-suwe niku dadi mereka penekora eling pada cerah karo sanak sedulur. Bukan itu lah niku nek namanya rezeki sing kathah sing barokah, lah umur sing kathah sing barokah. Nek sedaya niku nek barokah niku saged nylametaken wong dunya sampai alam akhirat. Lah mulane iku Gusti Allah meniku maringi kanikmatan banget akeh mriki saged misal. Terutama niku saking kanikmatanipun meniku badan sehat, ngakal sehat. Nek badan sehat nggih nyambut damel napa mawon kepenak. Nek ngakal sehat nggih mikir napa niku kepenak. Niku paling utama niku badan sehat lan ngakal sehat. Lah terus diparingi sekiranya salah nggih niku nggih paringe Gusti Allah. Mulane niku nek diparingane kang Gusti Allah niku kedah muji syukur maring Gusti Allah. Lakin sakartum la asidanakum walakin kafartum inna madzabi lasadid. Diparingane kang Gusti Allah niku mboten purun nyukuri, malah niku ngupuri upamine niku nek purun nyukuri niku Gusti Allah bakal nambahi kanikmatanipun wonten paringan sami sing nyukuri Allahumma. Tapi nek diparingane utang bisa malah ngupuri. Lah niku benjang bakal nisipi siksaan yang paling jahat lan paling sengsara wonten alam akhirat nang dibidahi jati. Lah niki mun dugi tanggal 21 namanya niku mun ajeng rampung.